kelawatan. Wong iki nek uripe mulya, yaene yo jalan-jalan karo putune. Kok kebangetan to Ri, Juwari, anake Moju. Kok ketara kowe ra ndek pak ra ndek mbok. Anak loro kok gelem digawe buruh bojomu. Yaene kok dikon gawe kopi, kon isa-isa. Nasibmu kok kaya ngono to. Ri Juwari. Berdampingan ku nek bojomu ayo, bojomu raine kombi. Gempi. Wanimu ki ya kododoan. Mergo wedi. Mergo kowe wedi. Nek kowe gentleman syuting. Ah, kuwi kacamu kuwi. Bedono. Ayo to. Lah yo ngene to. Ngene ra apa-apa ayo. Urip kok kaya ngono, yaene kok kon isa-isa, kon masak. Oh ala Tori Juwari. Anake rame. Lah nek aku terus nek wong kondang yane kok tutukan budak yo utal-utalan. Aja mirip-mirip lho Mas Tenan lho mengko. Pedagang bakul wedang kok ngingoni anak tak kadang cukup. Dagelan kodang nyane teruntuan iki apa itu? Raimu kuwi. Kaya ayu-ayu sawangen bojomu. Kaya kombi. Yang penting kan rasanya, Bos. Rasanya mikir kan. Maju. Ayo cepetan. Ya ngono jere